Iya wes sing narung. Lagi ki sono. Ya gur kanca kuwi. Lah kok sangsangan. Iki setanmu karo dhek lagi ae lho. Lagi dino. Iki wes suwe. Ora iki lho ana tanggal mbok kira. Oh berarti IG-ne error paling cok. Bukane ngono, iki lho diwaca meneh. Mbah. Ngomongnya ngene nyatane apa? Malah karo wong wedok liya kok. Dan wedok anane ora karo aku. Lah bukti iki kurang apa? Kan kok ya wis ngerti dhewe to. Iki gur kanca seru-seruan yo. Kanca seruan kok sampai sayang-sayang. Yo gur iseng jenenge kanca suwe to, kowe ora seneng ngono. Yo nek iseng yo ora ngono iki banget. Mbok yo menghargai kowe wis ndek sapa. Arep mbok blokir po? Ya blokir. Gah. Piye to kang iki? Lah kowe lho. Aku terus. Ya Allah, lenange anggone salah kok. Lah lenange anggone salah kok, Cenan. Lah iki aku gur chattingan non. Cewek sak gur siji tok lho iki. Lah chattinganmu lho sayang-sayangan ngono kuwi kok. Sayang-sayang opo gatel. Eh, Pak, lagi marahan ya? Iya. Cak, ayo ikut ae. Yuk. Weh. Lah bosok, bosok utuke bosok. Eh, Cok. Bosok asih bojoku digontol iki piye? Lah iki kena digarap iki. Kan kan wis do pacaran. Ora pacaran, pacaran opo. Ha. Wis sampe tak ngono sik. Heeh. Wis ngopi. Ngopi ya. Oke, sip. Wis. Engko ngopong tak piro? Wis. Eh. Ya ta. Maaf dak aku nanti gimana dong. Kowe mau apa marahan gara-gara apa ya, Kak? Gara-gara apa ya? Ya intinya deke DM-DM-an karo cewek lah, maksudnya jalanan cewek liyane mburiku. Oh, penjelasannya piye? Ya ngomongnya ora ngono kae, tapi kan aku sendelok dhewe, deke sampe DM-DM-an sampe sayang-sayangan, sampe dolan bareng mbuh mau prati ya. Oh iya, jenengmu sapa? Oh, Insya. Damar. Lah kowe kerjane ndi, Mas? Aku neng Jogja. Lah kowe saiki kesibukan apa? Aku lagi kuliah. Semester piro? Semester 5. Bacokmu terus kesibukan ya? Padha aku. Kuliah. Sak jurusan juga. Sak kelas berarti? Iya. Waduh, ora iso move on. Ya.
Rarti sih mas. Wah. Nah, wis pacet ngarani ngono kae yo. Wong opo deleng-eleng terus. Iya. Lah kok hubunganmu karo pacarmu wis suwe rong kak? Yo lumayan suwe kak, ket kelas 1 SMK saya ini. Wah, suwe banget kaya kredit motor. Berarti wis tahu. Tahu apa ya? Iya, tahu nian nami lah. Oh, ora yo. Ora tahu aku. Ora tahu pisan. Wah, wah iki wis mumet tahu dadi. Lah ngopo kak? Ora apa. Eh, aku mau anu, apa jenenge? Parfum anyar. Apa? Di parfum anyar pengen nganggur ini. Aduh. Cocok.